itu warna kali berbeda lagi. Siji bapak ibu dibanjiri lan kacang-kacang sing tak desane. Hi, caca pedek tak ceritani menawi perjuangane Mbah Samin Surasti. Tapi sadurunge cerita tak ngerti, aku akan mencari aja. Umur ya, enak kali, kuat kali kan. Mengenai orang jadi, orang tuh orang aku berdiri semati. Yo bukti sampai perjuangan sejati. Kok iso yo cak lawan tapi aku gede. Nah, ini lo cerita. Jadi ya, cerita Mbah Samin Surasti kopi misuwur banget. Ngomong sakjroning bluro sampai nek rasa yo ngerti perjuangan. Mbah Samin iki ora orang bedil, ora orang dene jopo ajaran lan sesama. Nah, iki lho Kak. Sampeyan enggak ayo murah anyar senengane nang IPA. Orang-orang di IPA duwe tapi pajak pari, pajak banyu, kabeh dipajaki. Lah itu kok awak dhewe iki kan wong kere, utangan dina iki kok angel, kok dikon bayar pajak. Kan enek bisa Mas Piko. Ayo kowe. Nyuwun sewu Mbah Samin. Iya, ana apa iki? Kok rame-rame iki? Niki lho Mbah Samin, murah anyar senengane nang pajak. Dulur-dulurku kabeh, aja bodo susah. Sing eling, awak dhewe kuwi manute Gusti Allah. Lamun jujur, sabar, lokal lan aja disei dhewe kepirek. Pinek bareng nikah. Aja beda-bedana sepadha-padha dhewe. Kabeh kuwi dulur dhewe. Lah masalah itu pripun deh? Kan dilawan. Tapi awak dhewe iki mboten badan gede. Perjuangane awak dhewe kuwi ora kudu gede. Perjuangane awak dhewe kuwi nganggo sedulur sikap. Kabeh padha. Bukan lan dhewe. Aja lali banyu lan iki dene Gusti Allah. Dudu beda warga. Ngombe kuwi pek nek bareng liya. Lah kok awak dhewe boten sambayar pajak deh. Bayar kok, sing adil. Bayar pajak tapi aja sampai sama awak dhewe. Aja gelem diblok-blok. Awak dhewe kuwi kudu padha-padha jaga bareng iki. Nek ora jeruk, ngomong bae. Banyu iki gini-gini. Lemah iki nganggo pari. Apa sampeyan gelem nganggo pari sakmene ombe iki. Oke dah, matur nuwun. Ajaran sedulur kuwi ora kanggo wong sedulur. Tapi kanggo kabeh wong sing butuh keadilan. Lan iki jenenge bedene pundi bae. Aku yang menyertai neng sawah, ngelingke ngomong nek urip iki selaras karo Allah. Eling dene pari iki padha karo aku. Yo makhluk Gusti Allah. Oh, gembel monggo. Yo tak rasik. Nah, apa-apa kuwi mau ajarane Mbah Samin Surasti kok. Sadurunge cerita tak tutupi iki enek duwe menawi perjuangane Mbah Samin Surasti kok. Ruwakne yo kan. Samin Surasti pejuang sing ora putus sedekah. Menganggo ajaran utama lawan
dhewe kuwi kudu jujur, adil, lan tresna awak. Munggah mati kuwi aja lali karo Gusti Allah lan karo sing padha. Muga